Jesoan. Mas, Pak D ding, Pak D. Ya Pak D kena, Mas kena. Pak D wae wong aku cek 17 tahun. 17 tahun. 17 tahun. Pun jule piro? Tenan ya Pak D, aku ki 17 tahun. Mosok to? Heeh, kae lho barenganku sing ngedram kae lho. Gilang kae. Iya kae 16 tahun. Pitulas tahun kok kaya ngene. Kok kaya ngene iki piye? Gempi. Waduh sing 30 tahun. Ayo nak kene, iki mau awake desoan wis neng kono. Pak Bayan Ahmad iki yen ora nyawang aku ora marem no. Oh nggih to. Wong ya ngapunten madhepe mriko kok ae sowane rono ya. Ya kene. Tinimbalan karo pepundhane awake dhewe. Pak Gatot Subroto ya. Dadi nak liwat kono kuwi ikine dicekel ya. Oh iya dicekel, ya. Ditutup. Heeh, rada dislempetke ben ora madem rono. Ganas. Nah, alhamdulillah sungkem kula Pak Lurah, Pak yeah. Bayan, Pak Kaur sedaya ingkang kepareng rawuh. Apal men to Mas ngantek diabsen? Aku ki karo piyayi kene iki wis kulino no. Oh wis kulino. Aket biyen dalane remuk. Saiki wis mulus kaya ngene iki. Wis mulus. Hebat matur sembah nuwun. Saiki warga masyarakat Gilirejo Baru iki wis ketok kasunyatan. Kemajuan ya Mas. Kemajuannya hebat. Yo. Alhamdulillah. Kemiskinan ya wis menurun. Oh wis menurun. Padha nggunaku. Gunaku iki kemiskinan wis berkurang. Neng yo jek enek sing miskin. Ya enek ning garek loro ya. Oh loro. Liyane sapa, Mas? Liyane do mati. Mergo miskin. Sitake klebu jenengan ya. Aku ta. Ya aku tak syukuri nok. Penting paringi sehat, miskin ora apa-apa. Heeh ya, Mas. Penting bagas waras. Alhamdulillah. Cukup ngono wae. Nggih. Pak kurmatan nok. Gagandengan iki joke wis diaturake. Tartamtu dilitengkas ki daharane ya wis metu. Nggih. Angkatno kene iki nek daharan wis diaturake tamune kondur. Nah, oh nggih. Iki sing do lenggah ning iki termasuk para-para ATM ATM kabeh nduk. Kok nah. ATM to? ATM ki apa Mas? Eh? ATM. Kowe nek nglebokke kertu terus njedul dhuwit kuwi. Oh metu dhuwite. Lah nek iki nglebokke apa? Matur kare Pak Lurah. Bapak Supratekno. Nggih. Pak Lurah ingkang menika. Nggih. Nah. Assalamualaikum Bapak. Nggih. Bapak kepareng ngersakaken lagu napa Pak? Bapak kepareng ngersakaken kula. Anu lagu. Biasanipun derek nyekar lho. Biasanipun derek nyekar Bapak. Pak Lurah, berkahipun murwakani. Nggih. Eh, monggo. Nah, wong ya iki mau wis mujar kok. Kok aku ora pambagya lho Mas Surat, wong iki dulur dewi. Mosok dulur dewi ya ora arep berkahi ya nok ya. Nggih, matur suwun Bapak Surat nggih. Ngapunten menika mengke kula gadahi panuwun. Kula kinten nembe sak nika mengke. Mengke ajeng bawa Sri Yuning ning trio. Oh. Panjenengan kula kalih Bapak Parjo. Bapak Parjo trio. Trio. Nggih, Sri Yuning. Wah, nggih cocok kula nggih. Remen niku. Sak menika? Pripun? Sak menika. Oke, langsung. Nyuwun berkahipun Pak Di Parjo. Niki panyulan saking Pak Lurah, monggo Pak Di. Ya. Derek mriki. Monggo Pak Di Parjo nggih. Okay. Pak Di. Audisi lho Di niki. Wah. Trio Pak Di, trio. Trio, trio. Yeah. Monggo, monggo. Ayo Di. Mantan MC, MC kondang, kalih niki namung pandemen nggih. Saestu, saestu padha Parjo nggih. Monggo Pak Di. Mboten napa-napa lho, godhong kates sithik wis gawe lega kok. Jenengan iki petok karo perunan kok ya terus ngono. Non, pensiun niku nak nge-MC lah. Nak niki kan kantun suka mangun suka. Wong budaya niku mboten enten pensiun-pensiunan. Nak mboten nyanyi niku men mumet kok lho. Putrane Odin iki. Ayu men. Wah, elok biyen sing gawe piye tadi? Mekke setunggal melih Pak. Nggih. Okay. Mekke setunggal melih Bapak Parjo kersane nyepeng mi. Oke. Okay. Nggih Pak De, niki riyen. Ya, jumeneng. Mengke ingkang mawarkani Bapak Surat, lajeng Bapak Parjo, lajeng kula. Nggih. Ngantos rampung. Kula biasanya di plekoto, niki kula plekoto genti. Lah nggih ngeten. Ampun kersa di plekoto terus jenengan. Umpamane pun gilok-gilok mengke kok panggil kula kula jagong nggih kula mang jaluk saweran genti. Agak nemak lurah ora ngemsi lho.
Jagonge ra tau lho itu. Slendro napa pelok, Pak? Sriuning. Ingkang biasa berarti. Nggih, biasa mawon. Kula niku mboten sakitan nggih. Nggih. Saderengipun dipunwiwiti kula nderek mangayu bagya. Nggih, kagungan mengko gati Bapak Gatot Subroto. Mugiyo wit purwa madya tansah manggih rahayu wilujeng. Amin. Lan ugi ing pangajap Mas calon temanten nggih menika Mas Ferry kalian Mbak Vivi anggenipun gebyur dateng Bebayan Agung anggenipun palakrami tansah manggih raharjo mulya. Amin. Atut runtut miwah begya mulya sembodo ingkang jinangka basuki ingkang kaesti. Amin. Pikantuk wahyuning jodho ingkang sejati. Sejati nggih. Amin nggih. Monggo panjenengan rumiyin Bapak Sarwadi. Pakde Parjo mriki jumeneng mriki. Monggo jumeneng Pakde Parjo. Mboten saibu mboten. Kersane mlebet kamera nggih. Menika live streaming. Lho terserah lho Bu. Mriki lho jumeneng. Mosok ketok lek ora rukun jenengan. Ya rukun. Ning iki ngene wae, pokoke pambuka Mas Surat engko karo Mas Lurah aku tak sing nyimak ngono wae. Kali jenengan kok sing ngurui nggih jenengan. Iya kok aku dhewe aku yo ndhe anu dhewe. Ya tak malu ngadeg kene. Sinebut pahlawan putri Bapak Parjo Gendang. Bapak Parjo, ayo di. Sing gandem sewantene jenengan lho. Jenengan iki menang gagah, menang gandeme. Kula niku cemeng. Sriuning mustika tuban. Lho suaraku ora wis menggok saiki. Lah jenengan pun 10 tahun. Lah iya. Lah wong kowe cah cilik unul-unul langgir aku nyampur sari jugetan. Brusulera memanggir diundurke jedul meneh. Tak undurke jedul meneh. Alhamdulillah saiki wis ngalah ke karo. Amin. Pak Di. Lagi ngentikane jenengan to taruna sing iso ngungkuli bapa niku nggih kula niki. Lah. Tenan to iki. Okay. Ning yo kula niku putrane jenengan ning kasunyatan jenengan ingkang dados dwija guru kula. Lho, jenengan berhasil didik kula mula kula nggih matur. Ning ana apike Mas Surat. Pripun? Ora kaya kowe. Pripun? Dadi ning endi-endi saumpama main ngerti Pak D mesti menyapa. Lah kuwi jenenge kena nggih conto. Nggih. Ana enten to? Sing dhisik saumpama jaman taun sadurunge taun 2000 wis main. Nggih. Saiki pomo petuk ketoke klewo-klewo mergane peh wis tara-tarane wis kondang. Kuwi kleru. Ah niku seniman kurang ajar. Kurang ajar. Sing bener awakmu pancen jos tenan. Sing lalekke jati diri. Lah. Linggih sik. Linggih meneh. Pak, giliranipun jenengan. Duk Pranggung. Ya. Putra Kanjeng Surawi. Nggih. Leres, Pak. Wah, jatahe kula kok ngduwur-duwur terus niki. Duk Pranggung bojone goro ngebelo. Kok ngebelo to Pak? Bebelo. Oh bebelo nggih. Bebelo lho Dik. Jenengan riyen kok ngebelo telpuno. Kok ngebel kaya ning dalan petuk apa wae kok ngebel. Bebelo wirat mohaya Bapak Parjo. Dik, Pak Lurah ingkang dawuh. Wis lali aku. Kok lali pripun to? Ben Pak Lurah terus wae. Kowe Pak Lurah, kowe Pak Lurah. Wis diapal wong kene arah aku masalah. Nggih, nggih. Nak Pak Lurah kan agek spiral iki. Eh, spiral. Kok spiral? Lah iya, kaya sing jagem wong putri kok spiral. Spiral. Oh, budhe spiral to, Dik? Ya ora.
tan urung sri uning kuku. Pak nyuwun sewu jenengan stop riyen, Pak. Bawane bentek sik kurang sithik. Lah ya kok aku bawa kedangan mobil no. Di syuting lho niki. Napa-napa iki? Nggih. Dadi mustikaning tuban. Mun monggo masing. Lah nggih. Dangan kok ora maju-maju. Lah nggih. Monggo. Wah, elok men sing nonton aku tumpakane panter. Boyo pati marang Raden Wiratmanya kang pranyata anandang pranti Parjo bantere senggak aneh dong. Mas, aku njaluk tulung. Patena ana sik kipas angin iki banteren. Kok kipas angin piye to? Lah, rambut angin alami. Oh, iki angin alami. Angin alami. Kipase bantere ra umum. Mula nek angine saka sisih kono, lehmu madhep mrono ya. Madhep mrono mah rambute mah rono to, Mas. Ora babakan rambut. Lah piye? Kok nek ngasik kowe madhep mrono angine gedhe idepmu kabur. Tak kira untuk ndak garing. Wingi iki enek penyanyi madhep neng nggone kipas angin blower gedhe. Ora sida nyanyi malah nututi idepe. Kudune Sri Uning iki malah idepku. Lah lah ya kocer to. Iki kok ya angin alami iki. Hop, ndak untukku garing, meneng. Untuk kok iso garing. Kok ndak konangane aku ki asline merongos, Mas. Heh? Ndak konangane aku asline merongos. Emang di sawang ngene iku ora merongos iki kok ya merongos ora apa-apa no. Lah piye lah? Ning merongosmu beda karo merongos liyane. Kok iso? Merongos kaya kelinci kok. Lho. Kuwi tamblang sawang nggih, Pak nggih. Nah, asline marai manis. Asline mboten ayu ning gara-gara wajane untune Dewi niku sing marai ayu niku, Pak Lurah. Nggih, monggo. Ketresnane. Yuk. Selamat
Adoju marang Raden Wiranmaya Kang Pranyoto. Oh lo ngapunten Bapak Arjo nggih. Nggih, Pak Lurah matur sembah nuwun berkah barokah. Nggih, amin. Manges. Sampun Pak Lurah. Kadang-kadang. Mboten malih. Pak Lurah iki biasane cukup pisan, Pak. Matur sembah. Alah, Pak, mboten sah to, Pak. Malih, Pak. Nun, mengke kleru ge nyumbang setunggal. Mboten. Padun. Lah loro kok sing maringi kok. Lah iya, nek tulisane Bu Sumiati. Ora ono. Matur nuwun wajane.